Padang bulan padangi kaya rino kaya rino Aja.
shani wa taraji adfatayaji يا رفيع شان
suketeki mapan sajroning tanduran pari tuh sedulur ayo podo ngaji kanggo sangu besok yen wis mati la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah sadiqul wa'dil amin la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Allah,
Yeah.
zaman sebutkan di pungkasan pepujaan tansah jadi pepujaan selawase zaman zaman ganti pungkasan zaman zaman ganti pungkasan zaman zaman ganti pungkasan itu bangsa ketakuritan tondo atika tresnan ngalapi kau karkahan senadian bangsa ketakuritan tondo atika tresnan ngalapi keberkahan ansada di papujan ing selawase zaman saban ganti pungkasan pepujan tansah dadi pepujan ing selawase zaman saban ganti pungkasan ing zaman zaman ganti pungkasan ing zaman zaman ganti pungkasan hidunge jagat hidunge jagat kudue Aisyah, Iwan Tawari.
Jalan
Yeah.
Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana wa fir lana ma madha ya wasi'al karami wal habib alladhi turja shafa Rebutan warisan ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karam Mirsani putra putri ni ora ibadah wong tua loro ing jero kubur ing jero kubur hanya dan susah sebab mirsani putra putri ni to pecah belah ya Rabbi Oh,
Amin.